Prataruno genes bicarane ya mas nes Mas Min ayo perahu layar manggu halabun Arjun perahu layar wara iki kumat nek gitu Harano arota lelo lelo naurani katyang beretyo anu lomban rumiyin jeng Dara Jih lomban Dara Jih monggo lomban wonten Karangjae nggih Dara nggih siap ayo men kerah lomban men lombane jeblon
gede nganti praung guling. Lah kok ora ana wis sing padha ngerti. Lah nek umpama aku iki mau ora ngerti, bocah iki ya menawa wis kepekane pati. Nami kula Sadi Den. Sadi Baca. Sang Jenderal Muhammad pangapunten dalem karepmu ya. Nuwun sewu saderengipun. Pawongan menika sinten lajeng lepatipun menapa? Sadi jenenge Bajak Laut. Sadi Bajak Laut. Boten Den kula boten. Sang Jenderal Muhammad lajeng lepatipun sadi menapa ngantos panjenengan badhe mipil yuswani lupute ora iso disepuro meneh coba sakumpama Siti Rohana mau ora ana tu wis diprawasa Mas Pices Prajabrana dijarah karo Sadi badhe jarah rayah Mas Pices boten Saat Jenderal Muhammad menawi itu cetha saat dilepat mungguh pranatan wonten ing Kerajaan Turki. Panguwasa tunggal wonten kersanipun Sang Raja Abdul Aziz. Pancen bener sebab nabi. Mila saking mriku monggo saat dipun aturaken putrasanipun Sang Abdul Aziz. Mari kita dipun suwan kemawon. Kalau pati soto.
Kakang Sakulma Kula paring pangandika Sang Raja lan Jenderal Muhammad kang kabyantarane. Nggih Hasan Sura kasih karo Sang Raja padha dikepenake ora ingsun keparengake padha nyaruwus ing wektu dina iki lamun to ora ana sabda pangandikan ingsun kalebu raja ana ing kerajaan ngestakaken dawuh Jenderal Muhammad dawuh tinimbal sira munggah ana ing Datulaya Agung ana ing kerajaan to sajak ing kono gawa salah sawijining manungsa wujude nom-noman kok unggahake ana ing pendopo kerajaan to dan ingsun dulu kuwi dudu salah sawijining prajurit Utobas ana ing kerajaan ingsun kepengin miterang lawan jeneng sira kaparengan ingkang abdi matur ing sekawit panjenengan dalem sampun dawuh matur kula jagi keselamatanipun ingkang Raka Siti Rohana alam wonten ing lautan hitam panjen kepara bener tujune kok wonten kula saumpami boten wonten kula sadibagsak laut sampun jarah kawanitanipun ingkang Raka Siti Rohana tungkat angka penggalih Mas Pices Raja Bala ingkang dipun agem Siti Rohana jarah dasar dadi kae bajak laut Sang Raja ageng sangat labatanipun Jenderal Muhammad tumrap kerajaan Turki ingkang sampun nyelametaken dhateng ing kadangipun Siti Rohana pancen bener apa sing kok aturake lan Jenderal Muhammad udah jeneng Datul Agung ana ing kerajaan mila Sang Raja kula suwun kanthi sanget paringana pidana ingkang ageng tumrapipun bajak laut Kakang Sakul Mahmud naliki ingsun atur mendha saka sawetara jeneng sira ngestaken dawuh nggih amongan Kula Gusti, jenengmu sapa jenenge kula Sadi Gusti. Sadi bocah saka Saking Dukoraya. Desa Raya Nggih. bener kuwi bajak sing arep jalah rayah bondo donyane Siti Rohana ana ing lautan hitam kapara bareng mrawasa kalawan Siti Rohana Boten kula Den. Kula boten wani. iya gerak buka cukel mata buka Jenderal Muhammadin enggak nih ini atuh patian Edian Bowi pripun malah dijeblok ini Bu
Kowe timbali sapa? Lah, Pengen sing karo aku. sampean. Jane nang Ampun. Jenderal Muhammad. Oke. Monggo Oke, Sadi. Wis kacetha marang ature si Jenderal Muhammad. Nggih. Lamun to sliramu iki minangka dadi bajak laut, akan diragake kelawan kadanging sun sisi Tuhan. Meluput ubing tatanan ana ing tun. Mula ing wektu dina iki rening kowe luput kudu nampa pidana saka raja ing tun. Pidanamu 5 tahun tak hukum oleh pakunjaran. Yai Pangeran Yusuf, Sang Baginda Raja Abdul Aziz. Keroyo-royo siagi munggah ana ing Gaturaya Agung, ana werdi kangen. Nyuwun lumebaripun pangarsam. Saderipun kula minggah wonten ing pendhapa kerajaan Tun. Kula tasih ngasuh saandhapipun gapura. Lajeng kula mireng menawi Sang Baginda Raja Abdul Aziz badhe paring pidana dhateng kawula. Ingkang badhe panjenengan pidana hukum 5 tahun laminipun menika Pancen kepara bener apa sing dadi atur. sawetawis menawi wonten keparingipun Sang Baginda Raja pidana kala wau kula klinjang. Wis kacetha lamun to sisa diature si Jenderal Muhammad ikut kang minangka dheweke dadi bajak laut bakal njarah rayah busanane utawa agemane Siti Rohana kanthi gedene bakal prawoso karo Siti Rohana. Kacetha lamun to sisa di rumput umbing tatanan ana ing kerajaan itu. Menapa panjenenganipun Sang Baginda Raja sampun nyipati piyambak menika katemben dipun Pancen kemara bener kabeh iku mau jeneng Sunurung ora nyipati pribadi namung jeneng ingsun kuwi mau nampa apa sing dadi ature si Jenderal Muhammad kedadian lakon ana ing lautan hitam. Pangeran Yusuf sampun cekak yen sakti menika dados Narapidana yen to seksinipun nggih wonten durung dhisik rene kula tasih dipun anggep minangka dados cekra agung wonten ing kerajaan iki mongko Pandhawa kala wau saged dipun perang sekawan peranganipun seksi kedah wonten bukti menawi sampun wonten bukti kedah wonten pengakuan ingkang pungkasan kedah wonten pambela sinten pambelanipun kula woi asal suara Pangeran Yusuf boten wonten tinanipun maling kok ngaku maling ngaku pakunjaran kebak napa delih yen boten ngaku pun cecok sadi menika dados Narapidana Muhammad ya seksi sing urip ijol yen to pancen kepengin boktake kadang Siti Rohana sing duwening kabeh nyumurupi lelakon ana ing kerajaan utawa nyumurupi lelakon ana ing lautan hitam. Sinten? Siti Rohana. Siti Rohana. Oh, kembali Siti Rohana. Siti Rohana. Oh
Apa wis pangerteni sekabeh lelakon kang dumadi ana ing laut. Wis sangger ning rene. Nusan Mas rana arake. Wis iku rana arake. Kula wae. Dadi lomba karan para Jombang. Ing mriku mboten ngertos sangkan paran dumadi wonten ombake kang santer. Ngantos kula kantama. Kula ing mriku dipun paringi pituwang karo salah sawiji pawongan kang Ana salah sawijining pawongan sing paring pawongan menika Sadi Kang Mas. Sadi sing paring pitulungan. Sebagai daraja ingsun pasrah lawan jeneng sira. Awit sira ki minangka dadi sesuatu ana ing kerajaan. Mila saking niku menawi wonten paring jinat. Panjenengan ingkang nyepeng cempuritipun negari wonten ing kerajaan. Monggo panjenengan sampun nyaptaken sedaya para kawula. Sinten ingkang ageng labetipun wonten ing kerajaan Turki. Pantes nampi ganjaran. Sinten ingkang lepat wonten ing pranatanipun negari nampi tulung. Mila perkawis punika sumangga dateng. Dor Yayi Siti Rohana. Nggih kula Kang Mas. Renen wis kacetha lamun tanggonmu lelomban ana ing lautan. Katempuh ing angin lan ombak kang gedhe sak temah. Kowe bakal kereng ana ing satengahing lautan. Ing kono ora ana kang paring pitulung lawan jeneng sira. Ora liya mung sisa di pawongan sing ana ing pendhapa. Yen kaya mengkono sabdaning sun 5 taun panjenengan gak jabel. Ora sida tak hukum. Neneng gedhe labete sisa di marang kowe. Ing perkara iki kowe sing bakal aweh ganjaran kalawan sisa mergo saka gedhe labuh tumraping Pun nyuratur sawetawis yen ternyata Sadi ingkang dados tulung Siti Rohana dipun liru bondo daya mawon wong kere ora gaya apa. Nuwun sewu Kang Mas. iya Kadose kok kirang trep utawi kirang pantes. sangka aturi Yen to nyawa kula dipun ukur kaliyan bondo dunya kok katone kirang nambah. Mila sampun punika parandene Sadi sampun nyelametaken kula. Sadi menika kula angkat dados ajudan pribadi kula. Ajudan pribadi. aku dadi Yayi Pangeran Uso Ajudan pribadi. apa kira-kira wis trep lan jumbuh lawan labete Sadi gone paring pitulung kandhang ingsun sisi tirokan Menika saking panyuwunipun ingkang kathah. Kula namung nayogyani murid. Saenipun kados pundi nyumangga. oh ngono ya Nuwun sewu Kang Mas. ya sisi tirokan Sedaya dereng wonten karampungan. Sadi Kula Gusti Ayu. Walah Gusti Ayu. Kula dadi ajudan pribadi nggih. pancen bener Sadi. Kewajibanipun ajudan pribadi dos pundi Gusti Ayu? Monggo dhisik Sadi. Nggih. Amarga sliramu ki ora jarang rayah pengagunganku. Ya, Para sliramu ki sabar. marang aku. Nggih. Sliramu tak wenehi stempel kerajaan lho Sadi. Stempel kerajaan. Kene tanganmu Sadi. Lan jenengmu tak imbahi Sadi Bey. Sadi Bey. Rapat balik kula pripun? Dandene sliramu wis dadi ajudan pribadiku. Nggih. Kuwi ateges jiwa ragaku tak pasrahke marang kowe ya Sadi. Tindak sak tindak. Lunga sak lunga.
kudune sing nderekake Yo sapi. kuwi Kowe. koplak kowe sesuk gawe saja. Nggih, Gusti Ayu, nek kersa panjenengan kados ngaten, nggih kula nderek panjenengan. Kula saiki sapi. Nggih, Aku njaluk digendong ya sapi. nyuwun digendong. Yo mesti wae. Hei, bro, aku saiki dadi ajudan pribadine wong ayu. Wong ayu. Aku tak tinggal ono sik yo. Sama kabar-kabar. Iya lah yo, ora. Wis mual. Luput. Ah, wong iki yo. Apa? Wong iki yo. Iki lho, aku janji udane wong iki. Ora usah ngaku keris-kerisan. Oh, iki ajudane berarti. Nyaplok karo. Iya. Kawis kula kinten sampun wonten kepareng kerampungan kepareng kula medal pasilah. Ya nak riyane segini sudah bakal tak oleh ya. Bagaimana sampean dadi seksio plongo wong kula warai carane dek mau pripun plongo bisu Indra mula yen tono apa-apa ki aja gampang yo kaya ngene iki dadiane sampean jarak kae kalih kula sampean kepen mati nom kalih kula yo Cindra Muhammad ojo kendo atim upes saiki Siti Rohana wis caket kelawan sat sing teng tiyangipun mboten lara atine lho calon bojone kula lho didumuk karo bocaran diadek kowe gampang kowe ngepinginake Sati mati kene mboten Lapatono Sati goleki keluputaning Sati. Nggih, pangestu dalem kanggo Sati. Terus sing kersa